Guys, nge-review center. Biro lu. Gas. Roh to iki kaya apa iki? Roh to. Piye. Roh, rupane. Wes ayo wae. Tak fokus nih koyo. Tunggu kita orang ya. Oh, ya ampun. Tunggu kita. Apa itu? Tunggu kita. Ketok iki, Masya Allah. View-nya Gunung Lawu. Langsung Gunung Lawu. Wih, penemuan. Wih. Iki apa ini? Ini apa ini? Iya. Ayo. Suler apa satu mungkin? Kita mulai cabang bayi kita. Bah, view-nya apik lho guys, asli nih guys. Ra ketok ngono. Iki lho dipateni. Si beli dipateni. Oh guys, nyuluh belaut. Aduh tuh, kodok. Kita sedang mencari belut ya. Di sawah pastinya. Yo, ini ngarep iki nyewa sokle apa piye jane iki? Yang tok malah. Gudi. Alah, angkut. Iya. Ih. Ini penemuan nih. Iki bro, kok yang butuh iki gudi. Oh iya keong. Keong. Bah, loro lho kuwi. Mumpung rong diobat. Piye mumpung rong diobat iki? View-nya Gunung Lawu kan lho. Selorot. Sret, view-nya Gunung Lawu. Etan, ngebel karo icik-icik. Ra ketok, geng. Ra ketok. Tunggu iki. Jembatan. Kita ora ono. Sing kulon iki lho, wis baru. Urung lho. Sing kono rame. Ngendi ta rame iki? Ayo, Sepine kok ngene. wis paten siki. Ayo, ayo apa kae, geng? Cekil. Pertanda apa ini? Ki apa iki? Ayo mugar gitu. Botol apa iki? Dita? Iki ular mugar gitu. Wah, ular geng. Guling. Sulap, Rek. Sulap. Nah. Jalan. Wes, Mbah, lewat sepurane yo. Aku mau lewat tok. Ular. Iya. Mana itu apa?
Ora lho terus nek mau mlayu lucu men. Cek. Oke kawan. Perdana. Kerucil. Nah, malam hari ini. Oke, ada helm. Jebol ora pastekne to? Ya, Waduh lek sitok jebol ora lucu ki nggo. Iso aman. dipisu. Iya, jebol. Ki jebol saiki kok Truno. Endi? Sing ireng iki. Lah iki? Lah iki? Alah. Kenean. Di su. Kalau. Di. Ayo. Lurus. Hah? Ayo lurus. Cuk yuk. Dia. Cilik, Cok. Lho kuwi. Oh iya. Lho. Loro. Di sitok Oh iya nang. Nyemplung Des. Nyemplung Des. Nyemplung. Iya, ganti santri iki. Iya, iki santermu kalung apa lho. Tapi tak nyekel iki. Mas. Geng. Pada malam hari ini kita mendapatkan Bismillahirrahmanirrahim. Karena nyemplung Mas. Dadai pora ngene iki nang. Koromu lho. Bisa. Up, sik. Kalem. Dana. Cek. Eneng iki kan. Roro iki kan, Cah. Jano. Teruna kita di elane. Di. Cilik. Cilik aja. Piro? Itu pilih kok. Cilik kok. Dolanan. Ah, diangkut tak gini yo. Diangkut, Des. Diangkut. Iki lho. Sik. Sak tak candak tangan kinggo. Aku ayo. Cek lho. Wes, gek mlaku. Yo, wes tak video. Oke. Woi, aja bingung to, Truno. Ono ndredekan lho. Kuwi nek awake ini nyapa to, no? Rasa ndas ngono nyapa to jane iki. Digigit nanti. Lho. Senteran. Kulo. Itu. Mas. Tuh tak omongi to, Truno. Kesit men, Truno. Iya. Eh? Iya, benar. Ya. Langsung cek ndase. Masa awake lunyu, Des? Wis soben ayo kita mlaku yo. Kar nyanyi. Lepok nasi tau tekan si goblok lho. Grep neh. Tak kok nyemplung sak tangi. Sik. Ora, buntute sik, Bos. Anak ijoling lho. Ijoling kopi jajal. Cari lek. Bahasane iki lho. Iki. Apa? Iki lho. Dibatasi. Iki batese. Oh iya. Batese. Ora ngono caramu. Batese sakmene gedine kok iso bingungi apa batese. Ngene lho. Yo wis Jang. Tono. Yo, loro gagal. Amit, Mbah, aku njaluk welute, Mbah. Puntene. Ono to, Mbah? Iya, Le, sik, Le. Heeh. Muncul, Mbah. Wong rezeki. Ndi no? Wah, kilo. Piro semuli terus Master iki lho. master kata-kata. Kata-kata piye? Lali. Kasut. Engke sak munu-munu, Mak. Iya. Tapi nek dekratan penak, Jo. Nang diuncang ning ratan. Sik menu enak. Sentermu ki icik-icik lho, Des. Wis tuku senter kono lho, ya. Sesuk kok jos ngene kok dodoan kok ratane ketok lho. Wis, terus engko neh, sik. Alon. Ora langsung nguncang sak tangmu neratan. Ngono penak. Ndang oleh. Lah iya Kroket. Kroket ya. Cek Jo, lah ngono lho.
sak awake. sak Sak tangan. tangan. Iya, ketok apa ora? Jam piro? 1 pas setengah 1. Setengah 1. View-ne langsung Gunung Lawu kae. Nah. Ratek ketok. Sentre karo garek. Lho. Sentre garek 1% iki lho. Yo. Review oleh. Iyo. Teko kono. Playgroup ya. Playgroup ae yo, sik, Bro. Oleh papat terakhir ke gede sak undul lho mengko sok dadak cepot. Kayak blok banyu. Lopong gede barang oleh papat kudune ucul kabeh. Ula weling pindho, iki kan tak cek video le lucu neh nek ula weling. Waduh. Meneng karo. Mlayu. Nek jalur mlayu. Ayo pernah Tenan iki nek gur. Ngono tok iki panggahku meneng jo. Tenan meneng tok. Terus aku mlayu lagi mlayu kabeh. nyolot Kabeh dhewe. wis udah nyemplung ke tok ana. Wis anu ulane malah kur mlungker nang pojokan. Ula weling pindho mangkat wis ketemu, arep mulih ketemu neh jam 2 start kae. Kode alam. Dalam mulai oleh gajul lagi kira nggak oleh timo berarti nggak sing terakhir Ini keratannya lah. repino ratan gue Ini. iya ini padangan gue nih iya ora apa kok ngeblur dah ngeblur video nih Bagus no. iki bigi center gue nek tak paten iki kontak lho Yes, ben. wis dientak nih bisa center di paten nih yang kene review wah kalau tak review nih yang kene padangan lah terus kok coloki sih an sing gede ndi ke ndase gede lho kan lho perjuangan ndase gede iki Lho. tuncang naratan karo kento kok jabang bocah kok Ki jare jokoan tos. Ya, lupa nih. Iki to. Ki nyemplung ke tokan hasilnya ini. ngono ae greget ngapa tok gitu greget barang Bandung. Wah, teruna iki lho tos. remopok untumu Daud no. iya di sing gede lho ndi nggih Ulon, ning etan diuncalne. mosok ya terus Iya. oh ini ora mbok trik nguncalne raten ya ora munggah iki ya ucul neh wis guys mulai sik guys tak mulai sik wis mulai sik ya heeh guys terus musuh terus ruwet ta munyer nang kulon sumur 6 kidul sumur 6 kulon munyer wis ora oleh kok nyerah kur mubeng tok bos oleh lah iki eneng lho ngene iki enak iya Alun-alun dalil. dalil kasih to kampret tembul happy rong ya bolo-bolo nih ya lupa nih mati tuh di sini aduh Ya tak jam piro iki. lebih iso prade kudu iso lho panggan cu nerane diselan ki nggo Tapi ya aku ngene teruna ngono iso lho. kesuwen Lho resik iki tok ae. Dikira, Cuk. oleh Lah. ojo oleh yang kini wong ndi Ngene Mbak Ning. Ono aja juru iki. jeru Jeru. ini nangkung ke jeru lah iki colok iya menawa neng Iya menawa. jan wong sire piye ra mudeng aku rezeki iki salah aku mare weteng loro tenan wae lah iki ngene iki yo tuncal wet tangi ilang yo bisa melu delok apa jenenge melu delok welute sepiro tuh tangku ndi ngene iki tangi apa jenenge welut ing ratan lho kok ndak malah golek tangi melu delok sik wong buri lho Gil kantong lho Gil kantong lha aku lho wes